kabeh mau ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tanteni rondone bareng-bareng Purwowilis Bastian Hadi Kaisar Audio Kerupuknya Indonesia. Cah ayu dalam Kang Mas tak ibaratke sak jembare samudra saking tresnoku marang sliramu. piye Mas Aku bakal nyebrangi samudra iku ning siji nduk. piye Mas Ore piye to biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora urung saikine dadi rondo